Audio Jungle. Audio Jungle. Sugeng para pamirsa, kepanggih malih kalian kula Andara Chelsea Maulida wonten ing Ngara News. Giaran pawartos Jawa Tengah dinten 1 lagi 4 Februari warsa 2023 saged panjenengan pirsani malih. Laporan ingkang akurat Twin Rakyat sampun sumadyo katur panjenengan. Adicara donga sesarengan ingkang kawastanan Sewu Sajen lan Dupa donga lintas agama lintas budaya ing pelataran Candi Gedang Songo Kecamatan Bandungan Kabupaten Semarang. Menika pawartos jangkepipun. Para pamirsa, adicara donga sesarengan ingkang kawastanan Sewu Sajen lan Dupa donga lintas agama lintas budaya kagelar dening pamengku adat Candi Gedong Songo ing pelataran Candi Gedong Songo Kecamatan Bandungan Kabupaten Semarang. Nalika dinten Selasa, Surya setunggal Februari warsa 2023 kawiwitan tabuh songo enjing dumugi rampung. Adicara kasebat kajurung dening pamengku Praja Laladan Kabupaten Semarang serta jajaranipun kelebet Bapak Camat Polsek lan Koramil Kecamatan Bandungan. Adicara donga lintas agama lintas budaya ugi kasengkuyung dening manika paguyuban budaya lan utusan pasarta saking paguyuban budaya Laladan Tanah Jawi kalebet paguyuban budaya saking Tanah Pasundan. Para pasar tur saking paguyuban sami ngagem budaya adat Nuswantara kanthi ngasta sesaji awujud kembang lan menyan minangka simbolik keragaman religius. Kagiatan kasebut ugi minangka pangupaya kangge nuwuhaken kesadaran dumateng generasi Nuswantara supados saged ngeluluri lan nguri-nguri adat budaya leluhur. Makaten pawarta dinten menika kula Andara Chelsea Maulida ngaturaken menawi wonten kalebutan nyuwun pangapunten. Nuwun.